Mboyono, Mboyono. Ora pisan ora pindho kowe gawe pang pingget penggaling Purnomo. Ora pisan ora pindho kowe gawe tatumu penggaling Purnomo. Ping pira kowe tak dawuhi mesti kowe badal marang dawing Purnomo. Kok kowe ora ngrumangsani lho, kowe iki tak anak-anake. Kowe tak gula wentah wit kuncung nganti gelung kowe jabang nganti celaprang. Pamrihku apa? Pamrihku supaya aku kuwi duwe turas. Tegese negara ing atas angin kene ora kabes turun kelangan lacak. Nah intine mune pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe meranggal dawuhing Purnomo. Pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe mesti badal dawuhing Purnomo. Mboyono. Kumboyono, wonten dawuh Rama. Mboyo sepisan iki turutana karepe ngrawamu. Sepisan iki turutana kekarepaning wong tuamu supaya aku iki dawa umurku. Supaya uripku kuwi ayem. Iye, nyun mampun ten Rama. Menawi kula kadhawan supados sak mangke dados nalindra, kula dereng saged sabab kula tasih nggadahi gegayuhan. Inggih menika nganglang jagat, nganglang jagat, nganglang jagat. Kowe pancen menungso sing wegah nama warah nampik pitutur becik. Kowe wani karo wong gerang. Yen pancen kuwi arep nganglang jagat, kala minggat to kala, minggat to, aja bali yen perlu. Sinden bermuka halilintar. Nganggepe raine kaya tatit klap-klep klap-klep. Lah iya, ya medun Mbak Tatin monggo. Loh. Lan. Yo. Nek kuwi ya kebangetan nek. Wong kudune iki mak gluduk ngono kok bleng. Sapa iki? Wahyu. Dase atos. Karmu wae. Aku wae kalah kok penabuh Ardo Wani. Iya. Ha iki cah medeni. Iya. Ya ora apa-apa. Hati-hati. Thank you.
pandito kang kinarawang sit pindo kumbang kumbang hang ajap ing tawang susuh angin sohangen ngendi gone ning sesanti Nur kumarani ngrap Pramudita sinapu ingkah ningan kula narbuka wiwaraning kondo ginupit lang ning budaya luhur mrihtep dadi tepo palupi marsudi tetepin dharma ing ngreh kautaman ana gunung cilik pinabar pucuking winaradin winangun padhepokan kinarya sasana ning para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama Panunggipan pundhita ingkang winusiteng kawi duh ingkang wonten pertapan Saptawarga inggih Sata Sarengga ya winastan retawu pramlus nebat Saptawarga Sapta pitu harga gunung tuhu gunung pitu ingkang manunggal dadya sajuga pucakira pating parentul ngantos atusan inggih mriku winastan Sata Sarengga lambunging gunung isi tirta wening minangka padusaning pasumirat pramila winastan pertapan ertawu yorah tau lenggah miring winarata winangun talundagan tinanduran parigogom yang palawija nadyan amung parijata suka nandi duda ngangsak miyang rondo menter nanging dhateng semaken labetan tungkeping mangsa panen katingal kuning gemrining yayah kencang sinangling katembing bayu alimbak-limbak kaya mbak ing jolodri wimbo sinawung goprak panggo tak peksi kang apindo gamelan gedhog gopyok surak gebyak kang tanpa gending sangsaya hamawai sengseming swasana palawija aglar ing pategalan datan kuciwa jagung puhung ledung-ledung lombok terong robyong-robyong kacang ijo royo-royo wigembili sak kendi-kendi lamun katon leng maruta mintir ruwi-ruwi gegodhongane kaya angawe kang lagi lumaksana marga-marga manghayat rumambat lengkaing prabata rinengga wituring ingkang pinandur mangapit-apit perut runtut kang sarwa patut sinelo sesekaran manca warna petane pinanta-panta kekempalaning kembang-kembang anut gegolonganira ingkang jinembangan sami desa-desa banjar dawa kinemulani jeming karang kitri krambil gedah anggedabiah klopo gading kang musuh manding pisang ambon sak nggon-nggon gedang rojo sak depo-depo sumawono pelem gadung golek lan tali jiwa saben pelataran kinayoman wit klengkeng senelo pangkedondong lan jambu dresana jeruk keprok sinusul salak rinenggo nanas kinayomaning telo gantung sadaya wis wanci hambiyet wae katingal pancuraning sendang wening kumricik anjog ing pasiraman kekucai naratas kadya pasabane mentok minthi bebek tuwin pangguyanganing kebo sapi
Balumbang kinebungan kang Sekar Bakung. Keh mino kang samyo matoyo nedeng lelumban lelewane sarwa mantesi. Munjair sampo kekenjer wadre pari wirawiri sinambet ulam tombro kang sarto iwak emas. Kalamun wanci injang hanyar ngijumet duling iwang arko ampa-ampa ang muli pertapan sineblak dining maruto. Miwasang iwang suryo temah lon-lonan samyo kendang manghayat ing akoso sigro manjing dadyo himo himan toko. Kukilo gumyak cacari wis cucuk ngoceh datan cicir cecak rowo datan kujiwo peksi podang lan pelatuk bawang yayah angidung tembang manuk jala ajinggerak jinggerak katingal si gerak sumarak peksi penjak kencan semayan kelawan peksi bayan memberit bibit yang ngurang-ngurangan wismo-wismo winangun joglo sesirapan irnenggo soko guru wrekso walik lar janglet wali kukun kinayoman karangkitri kang renggep angrem buyung sarto asri turto ayem hangayomi hanunggih ditentu wawi ngendat yoroco pandita yang bertapan sabto argo penanggir capno anenggih yang peparap begawan miyoso inggi sang abiyoso inggi kresno dipoyono yosang diwoyono yoreksin coko prawo inggi sang sutekno prawo pramilo peparun sang begawan miyoso lirik tadi juru pamijan pamilah pilah wilanganing darmaning gesang kusti nakuk dining sang wiku beksak bekasan datpono ing sanis koro peparap begawan abiyoso pandito kang wis putus saliring wedo kresno dipoyono labet cemeng salirane terus balung sungsum nanging cahyaning wedo nangeng uwung kekuwung ihanelai diwoyono labet panemban puska trimo tapane nganti persasat gesangiro sak bubut sak traju kelawan poro diwo erkson rek sencoko prawo dini pandito kang wis asung pepadang sutekno prawo tansah paring bebingah kang samyo nandang prihatin mateng pamujane gentur tapane sidik paningali turto sabarang pangandikane dadi sadaya broto wusni nambahan topo ngalung topo ngidan ngebleng pati geni lan sak panunggalaniro amung lenggah pucuk ing curiga ing dereng linambahan pramila labdatan momokal lamun sang wiku kinasian dening para jawata kinemulan widodari katitik saben malam sukro cemengan sanginggiling pertapan katingal pating clorot daru tetarungan nenggih tumuruning pulunggana tandha katrimah brantaning sang wiku sinarengan jawah riris anggon darum nalika sumluju soma manis enjing hanyareng mangsa palguna sang wiku lenggah madaning balai pecerabaan kinaya para cantrik mangwi jejanggan indung-indung ulu guntung begambir melabar munggu ngarso yayah oroping samudra ing daratan wimbo sawanipun ingkang wayan nggih sang Dewija Kangko miwah ingkang wayah Raden Pinten Tangsen sigra medhar pangandikan sang wiku begawan abiyasa dadya kumangkono wijiling pangandika ing dereng kababaring lisan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi thank you.
leng-leng miyang sasongko wayah nyo lagi lumaras mangrengko lareng puri yakti ono sirman doyo mandoyo sekaring keswo colatri kapitan yang sorya dening wangkowo andrasu membur sangking saliro risang sekareng nalendra lela sang sekareng nalendra sokmen nolo prum setyo asmoro dewa dewataning sokmeng nolo saliro madibyo dibyo sang noto ngandiko alon om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng putuku ngger putuku wong sentosa putuku wong gagah wijakangka padha rarjo sapraptamu ana ing mertapan saptawarga sowan ngersaning eyang mulyasa ing kene ngger wijakangka dan sapinanging kawidadan niring sambi kala sowan kula kanjeng eyang kulo ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kulo kunjuk sandhap padha paduka kanjeng eyang wiyasa ing saptawarga ndak tampa gawe gedhening atiku ya ngger ora liwat pangestuning pun eyang tampanana wijakangka kulo cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kanjuwanen mugi pangestu paduka amawahana kasantosaning lahir batos kula kanjeng eyang pun pinten kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kanjeng eyang kula ing mayapun tansen kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya putu-putuku pinten tansen dak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestune eyangmu tampanana
lan tansah ngabektiya kelawan kadangmu pambayuning Pandhawa. Kangka kula wonten maring dawuh Kanjeng Eyang. Gurawalan nggon musowan ana ngarsaning Kuneyang ketitik kodeng penggaling putuku Dwija Kangka. Kasinggihan mekaten. Guragapan sareng kula nampi dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kadhawuhan supados sowan wonten madyaning pecrabakan ing Saptawarga. Mugi keparung ambabarana dhateng keng wayah. Wonten wigatos menapa Kanjeng Eyang keparenga paring dawuh dhateng wayah pun Dwija Kangka. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Upamiya ingkang wayah menika nandhang kalpatan dosa menapa ing badhe kula sandhang pidendan menapa ing kedah kula lampahi. Ingkang wayah mboten badhe selak. Nanging upamiya kula badhe nampi kanugrahan saking paduka Kanjeng Eyang. Mugi keparenga Hamba Barono lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Kanjeng Eyang. Dwija Kangka aja kaduk ati kadron penampa. Yektine yang mundangu kelawan sira. Ora perkara nggonira duwe keluputan tumraping Eyangmu ing Saptawarga. Nanging pancen ana bab ingkang bakal ndak kandhakake marang sira putuku bocah bagus. Mora ora usah dadak tidho-tidho sarta walang ati jroning atimu rada nyaket tonggir nggonmu ngabiyantara. Aja nganti tumpangsuh nggonmu bakal nampa pangendikaning Eyang Muyasa ing Saptawarga Wija Kangka. Andra ingkang puswitorum kasiling samirana mri sekar kadung oh ngas gandanyo Maweraras Ernaning Driya Ong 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 putuku ngger putuku wong bagus Wija Kangka wonten timbalaning ngadhawuh Kanjeng Eyang anane sira ndak caketake sowan ning Saptawarga sayekti sejatinipun Eyang wis nampa gelagat lan pasemon ingkang kurang prayoga ingkang magepokan kelawan kamukten negara Ngastina ngger sasmita wis ndak tampa bola-bali ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara Ngastina ingkang diasta dening wong atuwamu ya kuwi Kaki Prabu Dastarastra. Mongko saknyatane Dastarata kuwi minangka dadi ratu wakil Ngastina dititipake dening wakmu ya kuwi Dastarata dening wong tuwamu Prabu Pandhu Diwayana ya anakku ingkang wis mapan ana ing swarga loka. Nanging semune impen ingkang dak tampa sasmita ingkang wis dak tampa mau jumbuh kelawan lakon ingkang dilakoni dening putu-putuku Pandhawa. Wangune Dastarata ngibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi wekasan emoh nglepeh. Kamoten Ngastina derajat pangkat kalindran Ngastina ingkang diasta dening Dastarata sajake wakmu awel yen to ngaturake lan balekake marang para Pandhawa. Apa to sababe dene pone yang kandha kaya mengkono ngertiya
Wis bola-bali Pandhawa tansah disingkir-singkirake dening saka negara Ngastina. Pandhawa tansah disingkang-singkang dening para Kurawa supaya aja nganti Pandhawa mapan ana ing negara Ngastina kaya titi kelungguhan samengko. Nganti pirang-pirang pawadan sarta dasar ingkang ora ketemu ngakal. Kaya ucape anakku Destarata ing ngandhakake Pandhawa kudu nglakoni hukum donya. Ya kuwi kasetrakake ana ing sendang pitu, tumuli kapindah ana ing sendang songo. Mongko saknyatane ora ana keluputan ingkang dilakoni dening para Pandhawa, nanging sabab saka akalukile ya kuwi Patih Ngastina ingkang aran Harya Suman. Ingkang mestine kepengin milik marang kamukten negara Ngastina. Wekasan Pandhawa kudu nglakoni urip ana ing sendang pitu lan sendang songo. Tumuli dak kanthi marang sabta warga iki. Ngengingi bab ingkang kaya mengkono, Wijakangka peranganing Pandhawa lima ingkang duwe kewajiban ngukup negara Ngastina mau ora ana le kejaba amung sira kulup. Jer sira kuwi dadi pambayuning Pandhawa. Nanging ngemingi babakan perkara siji iki. Ndak jaluk yongkir lambarana kanthi ati ingkang ikhlas. Lambarana kanthi anti ingkang sabar. Sabab jroning urip ana ing alam donya kuwi tentrem lan orane wong urip ana ing alam donya mau ora katondo akeh ing bruna picis sarta ora katondo dhuwuring derajat pangkat. Nggih Kanjeng Hyang. Nadyan samengkone para Pandhawa ora nampa negara Ngastina, merga Ngastina kamuktene lumintir marang si Kurupati ingkang ginadhang dening si Destarata. Tak jaluk Pandhawa bisa nampa kanthi ikhlas, Pandhawa bisa nampa kanthi ati ingkang legawa. Sabab yen to nganti Pandhawa cukeng utawa Pandhawa adreng njaluk negara, mongko Kurupati sakurawane padha cukeng kuwi negara. Menyang endi parane tan wurunga mung bakal dadi regejegan. Mongko padha-padha turasing Begawan Miyasa, Pandhawa ya putuku, Kurawa ya putuku. Yen to nganti dadi regejegan sapa ingkang cinutuh dening jagat kejaba amung Begawan Abiyasa. Sinengguh aku wong tuwa ingkang ora bisa mulang karawan putu-putuku satemah padha rebut kamukten negara Ngastina. Menapa ingkang paduka dawuhaken Kanjeng Hyang badhe kula estokaken dawuh syukur nggir Dwijakangka syukur. Aku mau wis kandha karo kowe, lambarana ati ikhlas, lambarana ati sabar. Merga tentreming urip ana ing jagat mau ora katondo akeh ing brana picis lan ora katondo dhuwuring derajat lan pangkat. Percaya wong kang tansah nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, wong kang tansah nampa marang pestining sing gawe jagat, sayekti ing kono bakal antuk kanugraning Hyang Mahawidhi. Ya mung mangsa kala besok kapan pun yang durung bisa netepake. Nggih Kanjeng Hyang, menapa ing maduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat lan nggo sepriki kula dereng wonten niat nanjihaken perkawis negari Ngastina. Upamiya sak mangke rama Adipati Destarata maringaken praja menika dhateng kadhang kula pun Kakang Mas Kurupati. Sami kemawon Pandhawa ngraosaken kamukten jer Kakang Kurupati menika ugi darah daginging para Pandhawa menika tasih sedherekipun para Pandhawa. Iya. Dwija Kangka pancen apan bener kaya mengkono. Lan tak jarwani. Sejatine wis ora suwe meneh wis ana rasan-rasan saka Destarata bakal njumenengake si Kurupati minangka dadi Prabu Anom. Ingkang mengkono sak mangsa Destarata lengser ke Prabon. Ingkang gemanti ke Prabon ing Ngastina ya si Kurupati ya kadang mutuwa. Mula babakan perkara iki sira tak paringi dawuh luwih dhisik supaya bisa nata marang atimu yen to mangsa kala besok krungu yen to Kurupati kadang mutuwa pambayuning Kurawa lenggah dampar ke Prabon ing Ngastina. Lan ngerti yo sing jeneng sira para Pandhawa urip ana ing alam padhang kuwi dikeparengake kudu bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa. Apa to sababe pun yang matur kang kaya mengkono? Dwija Kangka wonten dawuh Kanjeng Hyang,
marem-marem ing wong tuwa nadyan wis ora urip ana ing alam padhang, wis mapan ning kasuwargan jati. Nanging kaya ngapa bungah atine wong tuwa yen to nyumurupi anak-anak ingkang isih urip ana ing alam padhang bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa kanthi tumindak ingkang becik, tumindak ingkang sarwa bener, ora ninggal marang unggah-ungguh, ora ninggal marang tata krama. Luwe-luwe kaya ngapa bombonging wong tuwa dene sira ingkang pinutrakake dening Prabu Pandhu ora ngajab marang tinggalaning wong tuwa. Mukti, mukti ning wong urip ana ing alam padhang mau yen to bisa yasa sarta bebodra dhewe. Kuwi mukti, muktine wong urip. Tegese uripe ana gunane tumraping bebrayan akeh. Ora mung urip-uripan, mung tansah jagakake marang tinggalaning wong tuwa. Inggih Kanjeng Eyang. Mula Kang Sangga kuwi nggir Wijakangka. Ing ngangka loro satemene ana bab ingkang ndak bakal ndak kandhake marang sira ya kuwi ora ana le kejaba amung nggone pone yang nalika semono bakal peparing kelawan wong atuwamu nanging satemene ora pineske wong atuwamu nampa peparinging pone yang kagungan pusaka ingkang aran ya kuwi Lengotala. Wondene gegayuwaning Puneyang Lengotala iki be nalika semono bakal ndak paringake marang Atmajaku Prabu Pandhu. Nanging tinemune Pandhu wis disiki sowan marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Mula pusaka ndak simpen ana ing Saptawarga. Ingeng wigatine mengko bakal ndak paringake marang putu-putuku kabeh. Tegese Pandhawa ya bakal ndak paringi, Kurawa ya bakal ndak paringi merga yen to nganti sewiji-wiji ora tak paringi mengko mundhak tetel kabrahmananing Puneyang. Inggih Kanjeng Eyang. Lan apa to ingkang dadi kekuwataning Lengotala? Yen to wis diborehake ana ing sarandunging badan wong kang wis binurean Lengotala sayekti ora bakal bisa tumama pusaka apa wae. Tegese madal saling pusaka ora bakal bisa babak kulite sarta bisa putung balunge. Kaya mono munggah kekuatan ning Lengotala. Mula Pandhawa mengko yen wis bisa mlumpuk, Kurawa wis bisa mlumpuk, pone yang bakal paring pusaka iki didum antaraning Pandhawa lan Kurawa. Ya mung emane adimu si Permadi ingkang tansah ora betah mapan ning Saptawarga pendak-pendak tansah lunga manjing alas. Luwe-luwe bareng Permadi wis ora saba ana ing pertapan. Lah kok dadi adimu panenggak si Bratasena ya melu-melu lunga saka ing pertapan. Lah terus besok baline kapan? Sarta mlumpuke ning Saptawarga besok wanci apa? Merga Puneyang bakal paring kanugrahan wujud ing wis ndak aturake marang sira putuku Wijakangka nggir. Inggih Kanjeng Eyang. Kula piyambak ugi gumun dhateng kadang kula pun Permadi miwah pun Bratasena. Ingkang sampun sawetawis wekdal mbok menawi sampun sak candra etang klengganing go dinten sak mangke menika mboten mapan wonten ing pertapan lan ugi kula mboten mangertos wonten pundi papan pernahipun kadang kula pun Permadi miwah Bratasena anggenipun sawetawis nilar dhateng pertapan ing Saptawarga ing mugi-mugi kemawon Kanjeng Eyang mboten dangu malih kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak inggalo wangsul dateng pertapan Saptawarga lajeng sak mangke paduka Kanjeng Eyang saged daya-daya maringaken daya pusaka Lengotala menika dateng teng mayah pun para Pandhawa Kanjeng Eyang sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri Ronang gono magawiyo gelari rawang-wang Ong Ong
didumadyaning pecrabaning Saptawarga. Nalika semanten wantur aturipun nenggi Sang Dewija Kangka katur ingkang eyang Begawan Wiyasa. Barandiring mangke kasaru geger sanggyaning para cantrik manguyu dejanggan. Sami alok yen to ana piyayi agung ingkang lawuh wonten ing pertapan Saptawarga. Datan sanes kejawi namung nenggi sanggyaning para sata Kurawa kapandhegan nenggi Raden Kurupati Erkenopati Harya Suman miwah Raden Dursasana. Ingkang wantun minggah madaning pecrabakan miyak sanggyaning para cantrik manguyu dejanggan. Dadi ora kang samya tumingal mangro bareng para cantrik mau jangan. Piyai luhur rawuh. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Iki ora pangling kaya putu-putuku ngeng padha sowan ana ing Saptawarga. Kurupati padha rarja sak prapta munggir Kurupati tansah pinanganing kawidadan. Dering sami kula sowan kula Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya putu ndak tampa. Gawe gedhene ngatiku ora liwat pangestuning pun yang tampanana. Kula pun dienggo jimat paripit dayana ing kasantosan. Sengkune padha raharja Patih Harya Suman tansah pinayenganing kawidadan penemban niring sami kala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya Suman ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Harya Suman. Kula pun dienggo jimat paripit dayana ing kasantosan. Putuku Dursasana padha raharja sapraptamu. Wilujeng Eyang. Tansah pinayonganing kawidadan niring sami kula sembah kula kunjuk Eyang Saptawarga. Jagat Dewa Bathara. Kurawa iki kok cacakane dewi-dewi. Kurupati sengguh mongko ya mantep madhep swarane bareng putuku si Dursasana panenggak ing Kurawa. Lah kok kaya wong seneng guyu latah-latah jiri wanji mbangane klemprak-klemprak. Aulung kados kula menika kula menika wonten pundi-pundi ya guyu. Kula nika warek ya guyu, ngelih ya guyu. Ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang. Nyaya Dursasana ndak tampa. Pangestuning Eyang tampanana. Nggih, kula pundi kok jimat. Mugi dayanana ing kasantosan Kanjeng Eyang. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Mas. Dwija kanggo ya tak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Kula pundi kok jimat paripit dayanana ing kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Mas Kurupati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Binten Tangsen. Bocah lolo. Tak tampa pangestuku tampanana. Iye kula pun dienggo jimat. Inggih, kula pun dienggo jimat. Rekyana Patih Paman Arya kula ngaturaken bekti kula kunjuk Paman. Inggih, nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Paman Patih kula ngaturaken bekti. Paman Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Raden Binteng Tangsen kula tampi dawah sami-sami. Kakang Mas Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya punta dewa tak tampa li. Kowe kok saya kuru saya kuru. Inggih. Lakar kawontenan kula kados mekaten Kakang Mas. Ya ora apa-apa, ya ora jeneng mokal. Kowe lunga saka negara Ngastina. Nglakoni hukum donya mapan ning sendang pitu pindah ning sendang songo. Kowe ora mangan roti, kowe ora mangan woh-wohan saka negara Ngastina ning pertapan Saptawarga panganamu ming diwul.
Monggo lawe ming tempe we semangit. Ayo ra jeneng mokal yen kowe kuru, kowe ora ndi daging, uripmu kasang saya. Inggih mboten dados menapa Kakang Mas. Yo ya wis dijenak-jenakke. Nadyan kula ngaturaken bakti kula kunjung Kang Mas. Kula ngaturaken bakti kula kunjung Kang Mas. Wah, pinten tangsen. Saya kuru kowe. Mengkari ndas tok. Ayo kowe kurang gizi. Kurang karbon dioksida. Bersasana yamang apa ya? Karbohidrat. Lah nggih niku. Cok karbon dioksida. Aku ora ngerti nang kepengin iso pecus. Hai sak omong-omonge. Mboten dados menapa. Iye Kakang Mas mboten dados menapa. Inggih, Kakang Mas mboten dados menapa. Ha iya, beda. Wong urip nang kraton karo wong urip nang desa iki beda. Kakang Mas Gurupati ketok seger awake aku ya lemu. Ora kurang apa-apa. Paman Arya Sengkuni ya ora kurang apa-apa bareng kowe urip nang desa. Ming arep madange dadak ngenteni ling liwet. Oh rekoso rekoso. Ora. Prayogakno kowe pinten tangsen kon urip ning Sabtu Arga. Inggih. Sampun mboten kirang setejo Kakang Mas Gurupati wonten dawuh. Ana apa nggir? Teka sira sowan ana ing Saptawarga, apa pancen saka karepmu dhewe apa diutus dening anakku Destarata? Nggih, wale-wale menapa? Ing sepisan kula mujo atur ngersa matur Kanjeng Eyang. Caos kabar bilih mboten dangu malih ingkang wayah badhe Sri Nugroho Kabriwado minangka dados Pangeran Pati wonten negari Ngastina. Ingkang ngateges kula mbincang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Dastarastra. Tegesipun kula menika calon nalindra wonten negari Ngastina. Iya iya, tak pangestoni nggir, tak pangestoni. Yen no pancen wis dadi pangendikaning Ratu Ngastina ya kuwi Dastarata ingkang jumenengake sira Kurupati marang praja Ngastina besuke ya muga-muga nir ing sambikala nggonmu dadi ratu. Lan dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik. Merga nggonmu dadi ratu kuwi ora muktekake awakmu dhewe nanging nggawa wong sak negara. Tegese ngene Kurupati. Nggih, kados pundi? Ora mung muktekake awakmu sak keluarga, ning kowe kudu iso muktekake marang kabeh kawula sak negara Ngastina. Gawinen uriping padha tentrem, ayem ora kekurangan apa-apa. Yen perlu ora kekurangan sandang pangan lan buga kabeh kudu mbok cukupi aja mbok beda kawulamu ingkang urip ana ing Kutagara lawan kawulamu ingkang urip ana ing Karang Pradesan munggahi marang Parden kabeh dipadha yen to peparing kekucah ya aja mbok bedakake kang mangkono akeh kawula kang padha tresna karo sira Kurupati nanging puma dipuma ya putu yen to nganti mbok beda uriping ngawula ingkang ana ing Kutagara lan ana ing kono parang Pradesan lan Parden kang mangkono bakal tipis kapercayaning para kawula ratu kuwi yen wis ora iso dipercaya dening kawula ora bakal langgeng gone dadi ratu lan ora bakal jenak gone lenggah dampar keprabon mesti bakal warsuh tumpang sok ideping tekad nggone nata kewajibaning nalindra maranata sagung kawula dasih negara ing Ngastina. Nggih. Kula sowan mriki mboten betah wejangan. Namung kula sowan mriki menika istripun namung badhe nyuwun di pangestu saking paduka Kanjeng Eyang. Tak pangestoni Kurupati. Jer sira kuwi putuku mula aja kuwatir. Pangestu ning pun Eyang Banyumili. Matur sembah nuwun. Ing ngangga kalih nalika semanten Kanjeng Rama Dastarata dawuh kalian kula supados saking kula dados nalindra wonten ing negari Ngastina benjang saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih monggo nalindra menika kedah gadahi kasekten gandheng ingkang wayah menika dereng gadahi kasekten ingkang sagedipun ndelaken wonten ing pabaratan monggo ngendikanipun Kanjeng Rama Dastarata bilih Kanjeng Eyang menika gadahi satunggiling inggih menika jaya kawijayan ingkang wujud gendhoga ingkang isi lisah tala
wilasuwanipun Guru Pati wonten ing pertapan Saptawarga wonten asuka lilaning penggalih paduka Kanjeng yang maringaken lisah tala menika dhateng ingkang wayahipun Guru Pati badhe kula burehaken wonten ing badan sakujur sak mangke menawi kula lenggah dampar sampun boten badhe kacipuan menawi wonten payo-payo katempuing samirana menawi wonten parang muka ingkang mekaten kula gadhah kasekten ingkang saketipun nendelaken anggen kula dados nalindra wonten garing Astina Kanjeng Hyang Kusik dadi sowanmu mau nyuwun lenga tala nggih kasinggihan mekaten Purawati wonten dawuh lenga tala iki darbeke ngabiyasa mongko aku duweni putu ya kuwi Pandhawa lan Kurawa Kurawa cacahe 100 Pandhawa cacahe 5 aku ora bakal banci demban siladan pancen niatku lenga tala iki tak paringake marang kabeh putu-putuku klebu Kurawa lan Pandhawa supaya putu Saptawarga dadi satriya ingkang tangguh diadepake ana ing perkara apa wae lan lelakon apa wae mangkene menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Guru Pati Pandhawa mboten betahaken lenga tala lho kok ora mbutuhke lenga tala sabab ingkang badhe dados nalindra menika kula dudu Pandhawa Pandhawa selaminipun badhe mapan wonten ing Saptawarga tegesipun Pandhawa menika mboten manjalma dados wujuding satriya Pandhawa namung dados tiyang karang pradesan mboten betahaken lenga tala upama kaya mengkono mestine aku kudu tetep tumindak adil adilipun wonten pundi putuku tak paringi kabeh ora mban cindhi mban siladan aja nganti tetel kabrahmananing abiyasa yen to lenga tala tak paringake marang Kurawa tegese aku ngiwakake marang Pandhawa ora ana ingkang nak kualonake ora ana ingkang tak kiwakake kabeh tak tengenake Pandhawa ya tak paringi Kurawa ya tak paringi Kuru Mati ya mung ngenteni mahyaning mangsa kala gandeng dina samengko permadi karo Bratasena nedheng lunga saka Saptawarga yen sira arep njaruk lenga tala ngenteni tekane permadilan Bratasena yen Pandhawa jangkep 5 Kurawa ganep 100 lenga tala tak paringke putu-putuku kabeh mawon wonten dawuh pripun menawi cara kula niki nuwun sewu lho nggih dipun peksa kemawon dipun peksa ingkang eyang kedah maringaken lenga tala Pandhawa menika nuwun sewu uripe ning Saptawarga kok mbutuhke lenga tala niku ajeng kinapa ingkang betah lenga tala menika jengandika lan para sata Kurawa ingkang badhe lenggah negari Ngastina wong sing mapan ana ing negara menika dipun adepaken kathah-kathah perkawis menawi betahaken atos sing balung mleting kulit inggih kanthi daya lenga tala menika saged kinarya jaga-jaga menawi sak wanci-wanci Ngastina menika kadatengan parang muka terus saniki nek Pandhawa terus butuh ya apa wong Werkudara ya gaweane ming nang sawah kok dadak lenga tala dienggo Werkudara Bratasena permadi gaweane nang alas menika tumrap kula mboten betahaken lenga tala nuwun sewu Eyang Dursasana piye kula kinten kok leres ngendikaning paman pate aja omong nek aku penemumu dhewe penemumu dhewe oh nggih nuwun ngapunten klentu piye Dursasana miturut pamanggih kula Pandhawa menika mboten perlu lenga tala ingkang betah lenga tala menika para sata Kurawa mila dinten samangke Kanjeng Rama sampun paring dawuh bilih ingkang badhe dados nalindra menika Kakang Mas Kurupati lan mbok menawi mangke kula menika dados prajurit utawi Pangeran Pati teng negari Ngastina kula dados satriyaning praja ingkang wayah Dursasana ingkang betahaken lenga tala sedaya kadang-kadang Kurawa wayah-wayah panjenengan Kurawa menika betahaken lenga tala mboten kok lajengipun paringaken dhateng para Pandhawa niku mboten butuh lenga tala Pandhawa niku butuhe ming caping karo arit samangsa-mangsa golek ramban kanggo makani wedhus golek kalanjaya kanggo makani sapi niku gaweane Pandhawa Pandhawa mboten bakal teng negara Ngastina Pandhawa mapane teng Saptawarga mula ora mbutuhke lenga tala leres napa sing diaturke adhi kula Dursasana Hyang dinten sak mangke kepareng mboten kepareng lenga tala badhe kula suwun menawi jengandika Kanjeng Hyang mboten kepareng maringake nyuwun pangapunten
merobek kedah ingkang wayah ngrebut lenga tala menika kanthi sarana peksa Kanjeng Eyang. Kagat risang kapirangu rinanggul kinembet kembet penguraan kaya ngono to. Aku kuwi mbahmu nggih. Aku kuwi eyangmu. Anane kowe gumlarana ing jagat iki mergo aku anak-anak Destarata. Destarata tu muli anak-anak para sata Kurawa. Yen to aku ora anak-anak Destarata, kowe ora bakal urip ana ing alam donya. Kowe iki putuku, mbok yo ngerti tata krama, mbok yo njunjung derajate abiyasa. Lah kok ucapmu serakatan kaya mengkono kaya ora weruh tata. Kowe iki anak ratu lho, kowe iki dudu anak kernet Dursasana. Wah. Nesu. Wong tuwa gaweane nesu. Setruk modar kowe. Wah ampun ngatur mengatur watak wantune ingkang wayane kados mengatur menika. Lah kok dadi Kurupati wani ngucap bakal ngrudha paripeksa karo abiyasa. Yen to lenga tala ora ndak paringake marang sata Kurawa. Iki kepiye karepmu kepiye? Kowe manut karo wong tuwa apa ora Kurupati? Mengko yen to Permadi Bratasena wis tekan Saptawarga, Kurawa jangkep 100 lenga tala tak dum. Ora bakal aku mban cindhe mban sinadan. Ning kok adreng nggonmu kepengin kedunungan lenga tala nganti kemecap ucapmu ingkang sajake wani ngias karo abiyasa. Yen to Kanjeng Eyang boten maringaken menapa kedah kula rudha paripeksa kosek to. Kowe iki ngadhep mbahmu apa ngadhep mungsuhmu Kurupati? Yen aku mbok anggap mungsuhmu, monggo-monggo wae ora apa-apa. Ning Kurawa tetep tak rengkuh dadi putuku. Nek iso tak dandani, ning yen ra iso tak dandani ya wis kono. Padha uripa manut karo krenteking atimu dhewe-dhewe. Ning yen kowe kejlunguk ana ing juranging kasangsaran, kowe tiba ana ing juranging kanistan, kowe aja nutuh mbahnu, kowe ora usah dadak nutuh karo abiyasa Kurupati. Kan gunem tanpa guna. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang, pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang. Anggepe anake Destarata wis gerang-gerang kaya ngene iki wong bodho lunga-lungu. Yen dipikir luwih bodho wong desa sing jeneng Saptawarga tinimbangane wong kraton kaya kula niki. Kula wis mangan ngelmu, kula wis mangan kawruh saka negara Ngastina, sampeyan ora sah kokian gunem tanpa guna, menehke lenga tala napa mboten? Lah rak tenan to. Oh, Kurupati, Kurupati. Lah kok dadi kowe kesasapan jiwane iblis. Kowe ning ngarepe mbahmu kowe malang kerik tanpa tata krama mongko dipresani cantrik semene akeh. Apa ora isin? Apa kowe ora wirang yen to dirasani para cantrik? Lah kok dadi putune abiyasa kang aran Kurawa kok kaya ngono cak-cakane. Kaya dudu putra Nalendra nanging kaya turasing maling kabeh iki kepiye Kurupati? Ora sah kagian omong. Mbok weneh ki lenga tala napa mboten? Nuwun sewu nggih. Lenga tala dipun singetaken wonten ing kethunipun ingkang Eyang Abiyasa. Menawi panjenengan saged ngrangsang kethunipun ingkang Eyang menika, lenga tala ingkang mapan wonten kethunipun ingkang menika badhe dawah lan panjenengan badhe ngukup dhateng lenga tala. Oh, edane. Lenga kok dikake kethuwi ora teles kabeh. Kakang Mas monggo sak mangke panjenengan menawi mboten tumunten ngrudha peksa kalian Kanjeng Eyang mboten badhe kasembadan pikantuk lenga tala. Ya. Lenga dipun paringaken menawa mboten Kurupati ora bakal tak wenehake yen Permadi karo Bratasena durung tekan kene. Panjenengan maringaken menawa mboten Kurupati ora bakal tak wenehake yen to Arjuna karo Bratasena durung tekan Saptawarga. Kowe aja ngeyel. Kowe aja wani karo eyangmu lho nek nganti kowe kualat karo eyangmu aku ora tanggung jawab ora bakal marati. Thank you.
Gusti nyuwun pengayoman. Lah kok dadi putu-putuku Kurawa kaya ngono pambekane Wijo Kangko. Kurupati nggeret tanganku nganti aku kejlungup saka pecerabaan. Ketuku diudal-udal. Wekasan lengotolo direbut karo si Kurupati. Kabeh mau mergo saka cangkeme Sengkuni. Kabeh mau mergo saka cangkeme Suman. Yo ucaping begawan biyasa muga-muga jagat neksenono Sengkuni Suman. Ucaping abiyasa iki rungokno sok patimu diwek-wek cangkemmu kowe Haryo Suman. Wijo Kangko, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Wong sing mendem kamukten kuwi pambegane kaya kakangmu Kurupati kae. Kae wong sing ora kuat kedurungan derajat pangkat, wekasane entuk derajat sepisan wae saka nggone maling saka tangane Pandhawa. Monggo Pandhawa wis ikhlas. Wong sing ora kuat kedurungan derajat pangkat ya kakangmu Kurawa pembayuning Kurawa kae. Titenono. Titenono Wijo Kangko arepa kekemul Brana Picis, arepa kekemul derajat pangkat ning saksuwene Duryudana dadi ratu ana ing Ngastina, atine ora tentrem, atine ora jenjem. Ora bakal jenak sarta kepenak nggone lungguh dadi ratu ning Ngastina. Wijo Kangko mandi ucaping Begawan Abiyasa. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Oh. Yang kali ingkang kung meksimi beruruke ngungkuli langit. Oh. Lengotolo direbut kakangmu Kurupati inggih. Monggo Permadi ora ana, Bratasena ora ana. Yen nganti ora mbok rebut bali Dwija Kangko, tan wurunga Kurawa bakal ngukup Lengotolo ing mengkono Kurawa bakal madal sariring pusaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Eyang kados pundi. Kula namung sendika ndederek. Inten tangsen kula wonten dawuh Eyang. Eyang kula wonten dawuh. Kowe isih cilik ning tak jaluk gawemu. Golek ana dulurmu tuwa Permadi karo Bratasena ya ngger. Inggih. Aja liwat ngalas mengko ndak kowe ketemu kewan galak. Wong kowe isih cilik-cilik sanguwa, sanguwa pangan sing akeh aja pati-pati bali yen rung ketemu karo dulurmu Permadi karo Bratasena. Yen wis ketemu jaken kundur marang sapta warga mengko aku ingkang bakal paring dawuh karo putuku sakarone. Ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Eyang kadang kula yayi pinten tansen menika tasih alit. Menapa sampun pantes kedah mandhap saking sapta warga? Ora ana pilihan liyane. Puntadewa kejaba amung pinten tansen. Ya muga-muga ora ana apa-apa nggone lumaku putuku sakarone niring sambikala. Muga-muga tak surung daya donga pangestu ora ana alangan nggone goleki Permadi karo Bratasena. Kowe aja nang ndi-ndi kowe ngancan ana mbahmu wae Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh paduka. Yeah.
wong geram kokean cangkem. Mbeng dijaluk lenga tala dadak mejang. Anggepe Kurupati ki wong bodho, anggepe Kurupati ki wong bintu. Calon ratu kok diwejang, nggih mangke. Nggih. Calon ratu we diwejang. Selagi calon dukuh we diwejang sok angel kok. Calon ratu kok diwejang anggepe calon ratu niku apa wong bodho napa dos pundi? Wong tuane biasane sok ngenten nika, kokean gunem. Kowe dadi wong sing apik, kowe dadi wong sing tentrem, kowe dadi wong sing ikhlas. Kudu tresno marang sak padha-padha. Ngomong niku gampang mawon, ning nglakoni angel. Wong jaman sakniki niku nuwun sewu lho, kedung jero iso dijajaki ning atine wong sapa sing ngerti. Tunggal sak kringkel bendina srawung ya mentala nyuduk saka mburi. Niku pirang-pirang. Lah nggih. Lengotala wis iso diasta dening Kakang Mas Kurupati, calone ora tedhas apa-apa. Kakang Mas, kula nyuwun sekedhik kangge. Aja kula usapke teng untu kula. Sebab apa? Niki ponoga. Kenging Lengotala mesti kenceng malih. Niku napa iso nggo obat kuat Kakang Mas? Wah, durma gati. Udus. Kedak sisan kowe. Omongane sing celebung ora karo-karuan. Ning raos kula kaya terus suwe-suwe ora mentala. Lho, ora mentala bab napa nggih? Kula nggeret astanipun Kanjeng Eyang ngantos dawah saking pelengganipun. Kulo sawang jani ora mentolo. Punto, nek mboten ngoten sampean ora entuk lisah tolo. Nek mboten ngoten sampean ora kebagian lenga tolo. Napa ya enten sewijining nalindra kok ora madal saring pusaka lak memirangi. Dipuntegaken mboten napa-napa. Kang Eyang dipuntegaken menapa? Kang Eyang menika penggalipun sabar, Kang Eyang menika penggalipun ikhlas. Nadyan digeret karo putune tiba niku mboten ajeng ngecap napa-napa, paling ming Gusti paring ana pangapura. Niku tok pun mboten sah digagas. Sampeyan sok mriku mele wis elah putuku cah bagus ngaten niku. Niku watake wong tuwa, tur dasare yang ngabiyasa ingkang yang menika pandhita buntas sing kawruh sithik paningalipun. Tur dasaripun pendhita ingkang sampun mboten wonten tandingipun, sabaripun mengko ngungkuli segara kidul. Nggih. Lajeng lisah tolo dipunaturaken ingkang Rama mangke kados pundi kersanipun Kakang Adipati Dastarata panjenengan kantun nderek mangke tartemtu Kurawa dipun borehi mboko setunggal ing mekaten Kurawa badhe dados satriya ingkang teguh timbul lair batosipun. Rama Prabu Dastarata kula kasembadan nyangking gendhoga isih lisah tolo Rama Prabu. Numplake wedang barang. Jane kudune wis cuti ya, Mak. Iya, mesake bocahe kuwi lho. Meteng e. Kula tesih semangat kok, Pak. Tesih semangat. Ora apa-apa, ora ana pengaruh apa-apa. Mboten. Nek dienggo melek semengi kuwi lho sing tak semalangi. Kan daya tahan tubuhe iki terbatas. Iya.
Ngene nganti kesehatanmu sing sudah terus tumular neng bocah kuwi aja nganti. Ya engko ndak dadi ora prayuga engko ndak aku dirasani ro. Moro tuamu kae cerewete ora jamak-jamak soal e. Sapa jenenge? Mini. Mini. Aja menyang sing. Dadi koyo ngene iki ora iso mergo melayang terus. Ha ya ciroko to aku sing disalahke. Ya. Mula nek awake ora patek openak kuwi ya leren. Ya. Nek awake sehat lek mangkat rapopo. Ya. Mun rapopo nembang no. Nggih. Ora ana pamundutan sing oh ana sesideman saking Pak Ratno. Ya, Pak Ratno. Nyo. Nggo bocah kuwi no. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, wis dipek dhewe lho. Nggih. Ora sah wedi nek ming dilirik Tatin ora sah wedi. Tak pek oleh ora, Mbak? Ya, tak pek ya, Mbak. Cantik. Mergane kae jan tobat tenan kok. Iya. Anggrene sing dinehi sampean no medun panggung didak sikile. Aku ndi aku? Jatahku ndi? Arep ngliwatke gentone sinden opo piye? Sakniki pun berubah kok, Pak. Oh iya saiki wis apik. Pun senyum-senyum lho. Senyum-senyum rada edan kok saiki. Sesideman kok, mangga. Wiwitane anderek anderek sang peke pria pria kok dolu payu ngaten sindene iki ora do kesel ragane ning kesel otake. Mergane tembang apa-apa iki lali. Heeh. Oh, oh. Mau bengi ayu iki nang Purworejo iki apa mau bengi? Lho, Pak. Sesideman ya. Wis muni lagune malah apa ya? Apain? Heeh. Oh, Deh. Sowan menyang kutha Gedhen Bendoro terus menika ugi saking PWKS Sami Galuh Kulon Progo. Iya. Wah, padha meresani streaming ya, Mak. Oke, sing padha nonton bareng nok saka Nganjuk Jawa Timur ya nonton bareng. Oh iya. Saka Kalimantan ya nonton bareng. Sunter. Sunter iki ngendi? Mbuh. Jakarta kuwi. Oh, Jakarta iki sing nimbali awake dhewe esuk Januari iki ya. Nonton bareng. Wah, mulane sing nonton streaming akeh ya, Mak. Iya, ya. Rapopo nok men wayang iki saya berkembang. Neno. Selendang kuning. Kang saking. Wuke. Iki Pak Tumiyono ya direktur Wijaya Karya sing saka BUMN kuwi no ya sing kagungan joglo ning Klaten terbagus se Asia Tenggara ya iki mesti ya meresani garwane iki pecinta YouTube. Oh mesti ngesake bajing loncat. Oh ya engko diaturke ya Mak. Iya nggih nyuwun gubuk asmara. Wah ya saka sapa? Mas Bendul saking Gunung Kidul. Oh sing titip anu rokok loro iki mau. Terus no. Suara kurang premana. Ning wasis ngungro.
Anggung rum marang bendoro. Anggung rum marang bendoro. Sang tiah sulestio pijer ngincang ake ales. Terus tresno. Terus tresno sesideman. Becik paten ana monggo ya luwe becik paten ana pisang karep pisang ae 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 liwat kincanging liwat kincanging alesku kuasa angganda ae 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 Terima kasih.
sinden bermuka halilintar. Anggepe raine kaya tatit klap-klap-klap-klap. Lah iya, ya medun Mbak Tatin, monggo. Loh. Lan. Yo. Nek kuwi ya kebangetan nek. Wong kudune iki mak gluduk ngono kok bleng. Sapa iki? Wahyu. Dase atos. Karmo wae. Aku wae kalah kok penabuh Ardo Wani. Iya. Ha iki cah medeni. Iya. Ya ora apa-apa. Hati-hati. Iya. Kok ngono kok halilintar. Iya. Nek wis jumeneng ya sapa sing kok ora kegut karo Mbak Tati nganti mau neng kono wae wong do foto akeh banget. Iya. Neng endi? Neng anu angkringane Mbak Witono. Kuwi niki Mbak Matin to? Nggih. Agene ora galak. Mboten kok foto-foto. Waduh kae. Tak lengke wae. Lah nggih ora galak, lah sing meneh galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan apa? Mengatakan kamu atakan itu mengatakan apa? Kamu itu bermuka apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Kayak Banaspati iki ming geni tok kae. Lah bisane kan ngoyak itu. Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jar bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur liteneng. Pawi. Kulite kuning. Lah dasare liteneng tur mbutewa. Pa meni. Rambute dawa. Mbane jenengan? Apa? Limuceng. Kuwi ra saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mamayang kok? Jenengan nek jarikan nenggo tali ra? Ora. Nek motro? Ora wae langsung stagen kok. Oh berarti ya beda. Ya beda kok ya. Kudu tali berarti. Apa? Liyane. Kowe ra sembrono ora. Iya. Oh nek kula tali kok. Ha iya, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh tali mic to? Nggih. Ha iya, ya jiret gulu padake. Iya. Kaya ngangkah patiku. Jenengan ya hooh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Wala kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sebetulnya aku iki malah ora ngelek-elek karo kowe justru aku perhatian karo kowe. Nane, Bro. Ba? Bro ye, maksudnya? Ya kayak Pak Dwi lho nek nyeluk Bro, Cin ngono. Ah, kowe. Cin iki rumah sammu cinta apa? Mbah. Lah apa? Si Cin. Si, apa si Cing? Si Cing ini kok caranya orang tua biangan. Tak kira silit kucing. Aku terlalu pede. Oh berarti saru tau Pak Wi? Oh aku Cing. Aku Wi. Cing. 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 Cing kok Cing. Lah rumahmu Cing tau. Amang Wi yang jajar aku. Halo Cing. Ngono Wi. Oh. Kok Cing apa ya Pak? Si Cing. Ngono Wi. Si Cing. Si Cing ini biar mbahku nek ngelokke wong sengit iki si Cing ngono kuwi. Oh iya. Nggih kagem Pak Dwi sugeng ambal warsa nggih Pak. Nggih. Sehat selalu. Wis rasa tok gagas Pak Sinden ngono kuwi njaluk dit wis yakin. Eh, wis dinehi kok. Wis dinehi to? Empun. Oh pira? Nek nek arep neneh ya ora apa-apa. Ora pira? Pira? Boten ngerti tenan amplop e. Nek nggon pira? Yuk wis tak hitung rung yuk. Ku biasane sok mung dipaske jumlahe. Iya, nyeket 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 nyeket. Masa Pak Dwi ming 50? Kae iki arep kaya ngono. Deloken kae wulu urange ning mburi dawa banget. Nandake apa? Cethil. Ngene jenengan ya dawa iki. Ngene jenengan ya dawa. Ya ben nek nggon aku tak ingu kok. Dadi ya cethil ya. Ora.
Lumayan Pak Dwi, seket metu lah jenengan ra ono. Lah esuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah iki kene ya. Hah? Eh? Esuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah nggih, saka panitia. Ah panitia nek ora nanggap aku. Mbok iki nek nggo mikir. Apa iki apa? Surah gedene ra jamaah kok isine telek ora. Kok padake urang isine telek. Lah urang kok ora jingkrung. Lah ora digoreng ya ora jingkrung. Ora usah digoreng jingkrung. Ya urung wayahe. Jingkrung nek semono kuwi ora kaya urang, kaya apa bulus. Bulus. Iya, ayo bulus. Apa bojomu jenenge sapa? Tulus. Nek lanang Tundang Pak Lus, nek wedok jenenge? Nek wedok jenenge sapa? Bulus. Ha gene kok. Ya nek bulus kuwi ora apa-apa. Apa njur butul ngono? Ya ora. Ya bulus. Wong bojone jenenge Tulus, sik lanang Dundang Pak Lus, sing wedok jenenge Bulus. Bulus sok semono. Apa meneh urang udu bulus udu apa neh? Ala apa-apa. Kebo ngono. Ora. Kebo kok semono. Lah apa? Sik aku mah sliliden itu. Ora mangan apa-apa kok sliliden ya. Tak sogoke piye? Aja, ala. Ayo kuwale. Jenengan to. Ayo, ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku ra sliliden kok. Soko. Mbok sliliden. Ya ora ora kok. Yo gek nembang. Dalange jijiki. Jijiki cengelmu amoh kuwi. Dalang kondang ning saru nepol. Ya ora kok ya. Kowe sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah nek aku omong kaya ngene iki, iki jane ora saru, penampane wong iki saru. Nek sing jeneng saru kuwi nek tok leh, misale aku nyebut barangi wong, tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Hmm. Cah cilik sing nonton, wuh terus melu-melu muni, asu kan gak semono. Melu-melu doan. Nek ngene iki kan sing ngerti wong tua-tua tok. Apa do ngerti, Po? Ado paham do cengengesan kabeh kok. Sajake kuwi lima sliliden ya. Sajake. Niki kan ngopo e? Gubuk asmara. Oh. Ya. Yo. Gubuk asmara kae. Kaya ana sing kaya ngerti nek kowe iki asli rada budhek. Ya ora. Budhek wae. Meng gaweane dalange kuwi yo. Ya ora, ora apa-apa. Wis ben wis dadi terkenal. Ora ming nang kene lho nang YouTube iso sok nek komentar Tatin iki kok Mbak Tatin tidak disuruh berdiri, Pak. Ngono wis dadi ciri khasmu wis ora apa-apa. Iya. Ya nek aku ora budhek tenan lho. Ya wis gek nembang nek ora budhek. Yo. Gubuk asmara. Siap. Nek aku iki yo. Nah. Sing kuwi mau wis jelas. Jelas wae. Ora. Wah, kupingmu kuwi. Mulane nek ndek kuping iki disesuaikan karo sirah. Lah piye? Sirahe gedhe kok kupinge cilik. Lah masa ya arek gedhe kupinge kaya gajah. Ora apa-apa, nek ora ndek telale kowe. Maksude piye? Sing arani gajah sapa nek ora ndek telale? Badak. Iya. Wis gak nembang, kok ndak malah padu wong kowe karo aku ra cocok. Nek ora gak nembang malah ora wis-wis. Nyingkar, nyingkur. Ya, engko tibake gubuk asmara. Iya, nggih meneng. Aku ki nang kene ditanggap mayang kok ngomong kok kon meneng. Lah iki jare kan nembang kok malah omong wae. Ya wis gak nembang. Nek ora dadi wong kene. Eh? Urik tenan lho dalange iki. Urik piye? Wis dalang jijiki urik. Ya, cetanane. Ayo ternyata saiki sing digolek iki sing jijiki. Nyatane jadwalku runtut to yo. Ora apa-apa. Apa iya? Ah iya. Wis gak nembang malah aku ngomong wae ora.
Wis tak rasa omong kok ndak. Ya itu lebih baik. Nyingkar, nyingkur. Wiwitane. Ya. Jengkoke dipernahke. Yo. Kene krungu. Ya krungu. Lah iya wong aku ya nek omong ya biasa kok. Anek biasa krungu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Apa nyanyi ngene? Eh? Ping opo iki? Bahasa karepku to. Kences po. Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan mbiyen bapakku nek mayang nang desa, kae mikir digawe kap nganu kacu ngene iki lho. Nah, ngene iki. Kowe ngopo kowe? Kowe mesti mbayangke sing ora-ora. Ora. Ngerau mboten lho kok kada nganggo kacu bareng iki ngopo? Ya wis, ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Ya. Wiwi tane nyingkar nyingkar nyingkur merah konangan aku meng dadi tukang golek wedi sinten ayo kowe kuwi kok iso? Neng kali Progo kae. Oh, omahe pinggir Progo. Heeh, golek wedi nek lawan ro sing lanang. Sing nyemplung sing lanang, sing wedok. Oh. Sing lanang kurune ra jamak-jamak kok. Tak parang neng omahe iki sek padhos wedi. Oh nggih. Tak tileki neng jembatan Bantar kae krubyu krubyu. Metungul saka banyu nggawa ember lho. Nganggo ondrok eli. Ya. Kaya ngateke ngono. Kaya ngateke ora. Lho, Tin kuwi ngomong to. Mbok sing nyemplung sing lanang. Ampun, makane ndak ilang. Ngono. Apa? Ampun kok ya. Anak keli barang. Kok ndak ilang, ndak cilik. Nah, ra matok genahke to. Asine sing jijiki kowe asine. Ya ora. Nek ra jijik ya ora ning aku kok le. Lising se. Ayo. Ayo nanti. Diteruske. Golek wedi. Pengen golek wedi, Pak. Heeh. Bareng karo kowe. Kok ndak mah ngendhog. Sepira ya? Oh. Lingsem yen ke mutan lalampahan kangka uri tresno tulus nadyan ing kupuk asmara yen liwat aku sikatan kelingan kok sikatan yo yen liwat aku Thank you.
awake saya njeblug, saya njeblug wong gerak we moh kok. Wis gerak ora kerasa apa piye to? Hah? Mbok dimatke. Dimatke piye? Aku nganti kaya ngene kok ya ora gerak. Nenane tang tak ndendang, tak ndendang. Ndendek tak ngendi. Tong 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 tong. Iya. Ngono. Aku sing tuwa iso kaya ngene. Iya lho. Iya wis sing ngentam. Ora boyoke tugel nek ngono ki ya. Iya ora mung metu keringete kok. Iya. Ya. Dhisik critane mak iki crita dawa. Iya. Mengko ndak mandeng dalan engko iso disambung nang goro-goro ya, Nak. Iya, ya matak dhereke. Tan samar pamoreng sokma. Sinukmaya winaya wing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung. Pinto pesating sumbana sumo supeng rasa jati ong tan kawuso manjing pun telenging pertapaning Sabtu Argo lampahing soto kura dampiak dampiak karyo cingak kang samyo mulat. Sri tinoning pasewakan Sirep, sirep, katon
padha papane nanging beda critane. Ing mapan wonten negari ing ngatas angin wewengkon tlatah sabrang sinten to ing lenggah madyane negari ngatas angin menika to nalindra ing sampun keladuk yuswa jejuluk sanata Prabu Baratwaja. Sanata Prabu Baratwaja nalindra ingkang wis kladuk pikun parandene tasih ngasta bawat pemerintah negari ngatas angin ing ciptana dilengser keprabon nalika semanten mila anyaketaken pisuwanipun ing kenging pengputra Raden Kumbayana. Satrio gagah receh pangan diakane ngudanase pengawak menjangan ketawang turto kasinungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendat jinoro menter tinumbak bengkung sinuduk putung eling-eling siswaning pandito ngulandoro sang romo bargowo milota telomukal namung sang Kumbayana pilih tanding boboting yudo Risa juga wis kepareng nyaket ngersani ingkang Rama. Sanata Prabu Baratwaja putra datangkan pun patih ing ngatas angin nggih. Rakyana patih rumeksa praja. Nalika semanten kagiyat jroning dirya Sang Kumbayana dupi mulat tinimbalan ingkang Rama Prabu Baratwaja. Tambu-tambu inggalih marandene Sanata dereng kepareng medhar pangandikan. Riwunya sawet awis sak pejagung dadi kumanguli jeneng pangandika dereng kababaring lisan. Pasilakan tiang,
sembah nirengulun kapurba risang murbeng rak ong ong ing sahanane sihing dasi mawe buko sawegung sa gung mering Iwan kanang mamut sweng ori jeng naya kengrat Ong Ong jagat tiwa batuk riyo jagat pangestu ngolo anakku ngger anakku wong sentoso wong gagah wong sekti mondro guno kumboyono inggih kula wonten paring dawuh menapa Kanjeng Rama kaget rasamu tak timbali ana ing kedhaton negara ing atas angin bebasan sinambering gelang lepat lepat raos sing manah kula sasamunipun kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu Baratwaja. Wonten wigatos menapa Rama namung saderengipun ingkang putra kepareng ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk Rama, ya tak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Ingkang sabanjure pun Rama mung bakal paring dawuh apa to sababe dene anakku lanang Kumbayana tak caketake mangarsa ngarsaning wong tuwa. Sepisan gandeng aku kuwi wong tuamu. Mongko kowe anak siji-sijine ingkang dak gegolo, dak kegadang, besok bisa nyambung marang sejarahing wong tuwa. Mbayana wonten maring adawu. Pun Rama wis ngasta bawat pemerintah negara ing ngatas angin iki wis mataun-taun nganti puluhan taun ora ana ing gumanti keprabuning pun Rama lan isih dipercaya dening sagung para kawula dasi Bayana nanging sepira to kekuataning menungso ingkang suwe mesti bakal saya akeh umurku ragaku wis saya kendho pamikirku wis ora kaya nalika aku isih muda biyen mula aja nganti negara ing ngatas angin kene padha tumpang suh pemerintahane niating pun Rama pancen wis gembleng niatku pancen wis manunggal kowe tak kandhani pun Rama ora suwe meneh bakal lengser ke Prabon tegese pun Rama bakal lereh ke Prabon wis ora ngasta pemerintah negara ing ngatas angin monggo ora ana ing ginala ora ana ing ndak gadang-gadang ganti marang kelengganing pun Rama kejaba amung sira anakku Kumbayana mula ngger gandeng tak wawas kowe kuwi wis dewasa turta maneh
anakku Kumbayana kuwi kasilungan kasekten luweh dasare siswaning begawan Rama Bhargawa. Sopo to jagat iki bisa nandingi marang kridaning anakku lanang Kumbayana tak kira ora ana. Saka pangerteneng pun Rama yen to negara iki diasta dening anakku Kumbayana tan wurunga negara iki bakal saya tentrem, saya ayem, uripe kawula saya jenjem. Amarga mesti ora ana nalindra ingkang bakal wani ngrangsang baluwerti negara ing atas angin. Kabeh padha lirip marang kasektene Kumbayana anakku. Mula sowan mundak caketake iki ming kepengin tak tanting. Pun Rama wis ngandhakake apa wigatine, mula cupu saiki gage matura. Sirat majaku iso nampa apa kang dadi peparinging pun Rama yen pancen sira iso nampa tegese anakku Kumbayana kuwi nyuwargake karo wong tuwa nambah umure wong tuwa apa kang dadi dawuh wong tuwa mbok estokake ning yen to nganti anakku Kumbayana kuwi ora saguh gumanti marang keprabuning pun Rama iso nampa waton kanthi dasar-dasar ingkang klebu nalar lan ingkang klebu ana ing akal. Nggih. Nuwun mangapunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono. Ya piye? Kemarin kula munjuk atur sang paduka Kanjeng Rama Prabu, matur sing terwaca. Rama, nuwun mangapunten. Sepisan estunipun kula gumelar wonten ing jagat menika kula menika mboten kepengin dados nalindra. Kula menika mboten kepengin dados nalindra. Ingkang kula angkah menika kula dados satriya ingkang mboten wonten tandingipun wonten ing jagat menika. Mila kula menika tumuli suwita dhateng Begawan Rama Bhargawa ing pengajap kula saged necep ngelmunipun Sang Pinandita Ngulandara kala wau. Samangke saged kula kasirungan kasekten ingkang pinunjul ing apak-apak mbrojol ing akarep. Mongko gegayuhan kula menika dereng kalaksanan. Lha kok sik gegayuhanmu apa? Kula menika kepengin nganglang jagat. Pendhak satriya badhe kula cobi kasektenipun, pendhak satriya badhe kula tantang. Kula todi kasektenipun ngeneng ing putrapun Kumbayana. Mboten lega raos sing manah kula menawi kula menika dereng ngasoraken para satriya-satriya sak jagat iki. Kok sik to. Saya tak takon karo kowe, marmu nggo napa? Sawise sira kuwi iso ngasorake satriya ingkang dumunung ana ing jagat iki kabeh padha kalah karo anakku Kumbayana. Saiki aku tak takon karo kowe mareme nggo napa? Coba. Upama kowe dadi satriya ingkang tanpa pantanding ana ing jagat, maremu nggo napa? Sisip sembire kurang-kurang bejane mung kesasapan watak umuk, sombong, kumalungkung. Kuwi ingkang bakal manggon ana ing atimu. Mula gegayuhanmu mau cupeten semene wae. Kowe dadi ratu. Ratu ingkang becik, ratu ingkang apik nglintir keprabuning pun Rama. Ngerti? Yen kowe kepengin dadi satriya ingkang kondang, upama kowe dadi nalindra, nalindra ingkang sekti, nalindra ingkang digdaya, kuwi lumereking wanci gumanti ning taun sesuk wong padha bakal ngerti marang kasektening Kumbayana, ora usah dadak kowe tok riwangi Ngulandara jajah desa Milangkori nantang saben satriya tok tantang perang. Supaya entuk pangalembono yen entuk Kumbayana kuwi satriya ingkang digdaya dhewe sak jagat. Inggih. Wis. Mula dawuhipun Rama kuwi estokno. Cupeten semene wae. Kowe aja nganti meranggal karo kekarepanipun Rama, estokno dawuh wong atuamu. Merga yen to nganti aku iki ora lengser keprabon tumuli aku mengko nandang gerah tan wurung aku tekaning pati durung iso nitipke negara iki marang sira. Wekasan ngatas angin kene padha bakal dadi rebutan. Padha bakal dadi bentak sirah. Ingin padha kepengin ngasta bahwa pemerintah negara ing ngatas angin. Nggih nyuwun pangapunten Rama. Sewu-sewu kalepatan kula nyuwun kadah wadono. Ya piye? Menawi paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, paring paksa kula mboten saged mastuti dawuh paduka Kanjeng Rama. Tegese tegesipun kula tetep badhe nyuwun pamit badhe kisah saking negari ngatas angin sawetawis. Mangke menawi sampun paripurna nanggen kula mbuktekaken kasekten kula dhateng satriya sak jagat sedaya sami lirip kalian kula tumuntun kula badhe wangsul dhateng negari ngatasangin lan ngestokaken dawuhipun Kanjeng Rama. Lah terus pirang taun? Pirang taun? Wangenana wanci ingkang pinesti, tegese wenana wektu ingkang pesti.
Romo kula mbutuhaken setunggal warsa. Romo kula nyuwun wekdal kalih warsa. Kanjeng Romo kula nyuwun wekdal setunggal windu supados saged nuruti dhateng menapa ing dados panjangkanipun manah kula. Matura. Nggih. Menawi babakan panci kula mboten saged ngaturaken setunggal warsa kalih menapa tiga napa sedasa. Menapa setunggal windu menapa setunggal abad kula dereng saged ngaturaken. Lah nek tegese kaya ngono kuwi kuwi nolak sing kanthi alus. Kowe nolak karo karepeng Purnomo kanthi alus, kowe meranggal karepe wong atuamu ning kanthi alus. Mboten, mboten piye? Wong nyatane kowe tak tanting kaya ngono kowe ora iso wangsulan kok. Hm? Kowe wangsulan karo aku njaluk wektu pirang sasi, pirang taun. Mengko tak enteni nek wis rampung niatmu nggone dadi satriya ingkang digdaya dhewe sak jagat tumuli baliya ning atas angin. Diwangeni wektu iki supaya pun Rama ora banget-banget nggone ngantu-antu lawan kowe. Eh, nyuwun pangapunten. Sakmenika ngaten kemawon Rama. Paduka Kanjeng Rama sampun ngantos ngantu-antu dhateng sowanipun ingkang putra pun Kumbayana, setunggal warsa kalih warsa. Menawi mangke sampun paripurna, kula tumuli wangsul dhateng negari ngatas sangit. Mangke kula saged dados Nalindra, nanging menawi dereng kasembadan penjangka kula nyuwun pangapunten Rama. Paripakso dinten sak mangke kula kepeksa badal dalipun Kanjeng Rama Prabu barat ngojeng ngatas angin Kanjeng Rama. Mboyono, Mboyono. Ora pisan ora pindho kowe gawe pang pingget penggaling pun Rama. Ora pisan ora pindho kowe gawe tatumu penggaling pun Rama. Ping pira kowe tak dawuhi mesti kowe badal marang dawing pun Rama. Kok kowe ora ngrumangsani lho, kowe iki tak anak-anake. Kowe tak gula wentah wit kuncung nganti gelung kowe jabang nganti celabrang. Pamrihku apa? Pamrihku supaya aku kuwi duwe turas. Tegese negara ing atas angin kene ora kabes turun kelangan lacak. Nah, intine mune pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe meranggal dawing pun Rama. Pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe mesti badal dawing Purnama Mbayana. Kumbayana, wonten dawuh Rama. Mbaya sepisan iki turutana karepe ngrawamu. Sepisan iki turutana kekarepaning wong tuamu supaya aku iki dawa umurku. Supaya uripku kuwi ayem. Iye, nyun mampun ten Rama. Menawi kula kadhawan supados sak mangke dados Nalindra, kula dereng saged sabab kula tasih nggadahi gegayuhan. Inggih menika nganglang jagat, nganglang jagat, nganglang jagat. Kowe pancen menungso sing wegah nomo warah nampik pitutur becik. Kowe wani karo wong gerang. Yen pancen kuwi arep nganglang jagat, kala minggat to kala, minggat to, aja bali yen perlu. Ting Wahyu Nalindra. Mongko nyatanipun ingkang nampi Wahyu Nalindra menika kala wau mboten sanes kejawi namung anak kula sawarga pun Abimanyu. Gandheng Abimanyu nalika semanten sampun gugur madyaning pabaratan sedo wonten ing perang ageng Bratayuda. Nanging Abimanyu nalika semanten ugi kagungan putra inggih menika wayahipun Arjuna ingkang mijil ibu saking Wirata, bapa saking Pandhawa. Cetha sanget ngendikanipun Niwang Pikula Narada bilih negari ngestino menika badhe pinardawa kamulyanipun badhe run tumurun kamulyanipun negari ngestino menawi ingkang dados Nalindra menika mijil inggih menika ibu saking Wirata bapa saking Amarta utawi Pandhawa. Mongko sarang kula petang ibu ingkang saking Wirata bapa saking Pandhawa menika mboten sanes kejawi namung kula nuwun sewu wayah paduka pun paripurna inggih parikesit. Menapa inggih parikesit sak mangke kedadados Nalindra yayi. Gosik. Gosik. Yayi aja kesusu. Ndapuk ratu ya aja sak penake dhewe. Menapa gak kesawangan. Ya bener umpama sabdaning dewa ing ngendikake yen ibu saka Wirata, bapa saka Pandhawa. Kuwi pancen
orang ono iku coba mung si pari kesit sabab ya kuwi anakmu si Abimanyu rabi karo Kanjeng Eyang Utari. Monggo Kanjeng Eyang Utari kuwi terah Wirata, Abimanyu terah Pandhawa. Nanging Abimanyu wis ora ono mergo Abimanyu kedunungan Wahyu Ratu. Nanging Wahyu Ratu mau mudhun ana ing si pari kesit ya kuwi anakku utawa putumu. Kasinggihan kok Prabu ning bab Yuswa. Bab Yuswa Kresna. Umure pari kesit kuwi saiki lagi 13 taun ngancik 14 taun. Monggo sing jeneng wong dadi ratu kuwi wong kang sinampiran pakaryan abot ora entheng. Ya kuwi kudu iso ngesuwi wong sak negara, dadi patuladaning wong sak negara. Dadi contoh wong sak negara lan bisa nuruti karepe wong sak negara. Lah apa iso kelakon pari kesit ingkang lagi umur 14 taun kok didadekke ratu kudu ngesuwi wong sak negara ngestina kuwi apa ya kelakon? Kok Prabu. Nadyan Nalindra ingkang nembe Yuswa tasih timur menika kedah wonten Nalindra ingkang mangku tekesipun kedah wonten tiyang sepuh ingkang mangku dhateng Nalindra menika kala wau. Gusela terus sing mangku miturut jawata ingkang kula tampi ing kedah mangku dhateng Parikesit menika lan kedah momong dhateng Parikesit salaminipun dados Nalindra namung paduka Kanjeng Kakawu Prabu menika dawing para dewa. Ora kuwi jane dewa ngendi? Hah? Pripun? Ora jane dhewe sing ngomong kaya ngono dewa ngendi? Iye, Jawata Suralaya. Lah, nek Jawata Suralaya kandakno, dewane sapa jenenge? Kayangane ngendi? Dina iki aku tak munggahne kayangan, tak takonane, dewa kuwi pancen ngomong kaya ngono apa ora? Mangkene to, malah duka iki piye to? Panjenengan menika didapuk supaya momong mari kesit kok malah duka menika dos pundi? Kresna, wonten maring dawuh. Aku wis tuwa lho, Kresna. Aku ki wis tuwa. Mbok aku tak leren. Aku tak leren, aku tak nyawang karo putu-putuku. Lah kok aku isih tok dapuk supaya momong karo putuku pari kesedhi karepmu piye? Hm? Monggo Yayi Prabu Kalimantyo sawise ning Sarga Prabon bakal mandito. Si Adiyo mesti bakal dadi pendito. Werkudara Janaka mesti lunga saka negara Ngamarta utawa negara Ngastina. Lah kok aku isih ning negara iki aku isih ketayangan ngurusi negara Ngastina iki karepmu piye? Kuwi jane dewa wa saka idemu. Kok Prabu menika ngendika kok? Hm? Dewa wa kowe sing gawe. Dewa kok Prabu. Lah ya dewa iki dewa ngendi kayangane? Jenenge sapa? Apa Pukulan Bathara Trada? Apa Bathara Wisnu? Apa Bathara Brahma? Apa Bathara Sambhu? Omong aku tak takon, tak takonane tenan. Kok Prabu, menawi ngaten kok Prabu sampun mboten dados kalian kula. Menawi ngaten kok Prabu sampun mboten percaya kalian ingkang raipun Darawati. Lho ora ngono aku percaya. Lah iya sampun. Menawi pitados Kakawu Prabu ing kedah momong dhateng Parikesit lan dinten sak mangke menayahi Prabu Kalimantyo Ngastina sampun sarujuk Parikesit kajumenengaken Nalindra inggih namung Parikesit menika inggih saged pinardawa kamulyanipun nurunaken sejarahing para Pandhawa Kakawu Prabu. Kakawu Prabu menawi mekaten kula kantun tetarosan kan para kadang Werkudara piye? Ya aku matuk. Aku melu. Aku manut karo ngendikane Kresna. Arjuna piye Yayi Koko Prabu mboten ateges kula menika badhe madosaken kamulyanipun wayah kula menika babar pisan mboten namung gandeng sampun mekaten ngendikanipun Koko Prabu Darawati estunipun kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu Darawati Yayi Adipati nekula sedewa iya kula namung kantun derek iya kula namung kantun derek Koko Prabu menapa ing dipun ngendikaken dening sedaya para kadang sampun matuk bilih sak mangke Parikesit ing kedah jumreng Nalindra wonten negari Ngastina. Kok Prabu curiga nata? Nggih. Para Pandhawa sampun sarujuk, para Pandhawa sampun matuk. Sakmenika kula badhe nanting kalian paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Nggih, war nanting apa? Kakang Penemban sagah menapa mboten dados pamomonging Parikesit lenggah dampar Ngastina. Wah, jan. Ha, mbok ya aku tak leren to Kresna. Aku ki wis tuwa. Aku wis kelakoni pirang-pirang jaman. Mbok aku tak leren, aku tak nyawang karo Parikesit. Menawi Kakawu Prabu mboten purun ateges Kakawu Prabu mentala nyures dhateng turusipun para Pandhawa. Nyures dhateng turunipun para Pandhawa. Nanging menawi Kakawu Prabu kersa tegesipun Kakawu Prabu netepi dhateng kewajiban. Dos pundi? Wah, jan kowe iki akon ning jiat kowe iki. Ya wis, ya aku gelem mangku Parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Ning aku njaluk aku mau nek Ngastina ana derdah. Aku mau nek Ngastina ana peperangan. Mula aku njaluk Parikesit dadi ratu aku sing bakal momong.
ning turune Kurawa kudu rukun karo turune Pandhawa. Sing iso dirukunke, sing ora kena dirukunke kudu dilangake. Aku pengen Parikesit dadi ratu ngestina tentrem Kresna. Segera-segera yen permana kanca segera ora kenawang sesongko. Nalindra Pekmarwa sing sang katriku mulung ing hong. Menawi namung menika ngendikanipun Kakang Prabu kula sagah. Lah nek saguh tindakno. Nggih, kisahaken dawuh Werkudara. Nggih. Putu-putumu klumpukno, biya warakno yen to Parikesit bakal dadi Nalindra. Yen to Yai Prabu Kalimataya eyange bakal engser ke Prabun. Yo ngestoke dawuh. Tantingen putu-putumu kabeh. Aja ning kemurina lan aja nang kene ora nyarujuki lawan lenggaisi Parikesit. Yo monggo aku ing bakal ngandani haru putu-putuku kabeh. Kejaba saka kuwi, putu-putumu kabeh kinen ngrondani negara Ngastina. Yen mengko ana turasing para sata Kurawa tegese turuning Kurawa ing sajake arep gawe geger Rangkulen Dimas. Aja mbok salahke, aja mbok luputke ning kandhanana sing apik-apik supaya manunggal marang para Pandhawa ning negara Ngastina. Yo ngestoke dawuh. Ewadene mbok rangkul ora kena berguguk ngutawatun lan tetep bakal gawe geger negara Ngastina. Wajib mbok adili anut hukuming Werkudara. Prastawa dawuh Kresna, kakangku aku njaluk pamit. Tak disiki metu njaba nglumpukke putu-putuku aja nganti ana ingkang kekagul kogelan atine yen to Parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Dimas Werkudara sing ati-ati. Werkudara sampun bidal nedya nglempakaken dhateng wayah-wayah Pandhawa. Nggih. Ndadosaken marem raos ing manahipun ingkang ngroko ing Ndrawati. Kersa wonten maring adawuh. Kosik
Sak suwene aku mapan ana ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu. Wis mataun-taun nggonku ora sowan ana ing negara. Ngestina nganti aku krungu kabar yen Bratayuda wis rampung, Pandhawa menang, Kurawa wis gusis. Tumpes tapis ana ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara kok iki mau matur karo Yai Prabu Darawati tak nglumpukke putu-putuku. Werkudara iki seputu to. Sampun kok Prabu. Weh lah edan tenan lek ku dadi pendhita kok ya suwe men ki ra entuk apa-apa. Inggih. Wah, mapan ing Cemara Sewu, mapan ing Grojogan Sewu, mergo mbok apusi nalika semana, kula mboten apus krama nanging sampun dados dawing dewa. Kok Prabu Mandura menika mboten pikantuk nderek perang Bratayuda. Dawing dewa Yohan. Inggih. Wah, dewa iki dawuh kok sakpenake dhewe lho. Monggo aku ki janjane pengin perang Bratayuda kuwi aku melu. Menawi Kakang Prabu tumut wonten ing buku Jitapsara kula bikak sak menika nggih, Kakang Prabu. Ya. Menawi kula bikak sak menika wonten ing buku Jitapsara, Kakang Prabu mengsaipun wonten. Mungsuhku sapa? Mengsaipun nalika semanten cinatet inggih menika ingkang putra pun jangkar bumipun Antarja. Wah, aku wong tuwa kok mengsu Antarja iki? Ya anggape aku ki wong loro saudon telu saurupan. Mboten. Nanging wonten ing jangka wonten ing mriku Kaka Prabu kawon. Lho. Kuwi sing nulis sapa kuwi? Kresna. Wonten dawuh, aku ki menangan lho. Inggih, kula pitados. Aku nek kalah ki mesti njukuk aitan. Aku ki menangan, lha kok tadi aku ping kalah karo Antarja karepe piye? Kaka Prabu, menika wonten serat kados mekaten. Mila kula milu jengaken Kaka Prabu sampun ngantos Kaka Prabu gugur wonten ing perang ageng. Tumunten kula nalika semanten wujud lanceng petak. Mbok sik omong ki sing apik. Sore-sore kok wis cangceng-cangceng. Lanceng petak. Oh, lanceng to. Inggih. Lanceng petak lajeng nalika semanten Jitapsara kula utahi wang mangsi. Seratanipun Baladewa mengsah Antarja ical. Turun Kaka Prabu kula dipun pasrahi kedah pados rana. Antarja pejah Kaka Prabu kesah. Oh ngono dadi ora saka karepmu dhewe mboten. Dadi lek mapan ning Cemara Sewu kuwi wis suwe banget. Sampun dangu. Nyatane Werkudara wis duwe putu. Inggih sampun. Putune Werkudara pira? Iye peputranipun payahipun Werkudara menika nggih anakipun Gatotkaca Antarja kaliyan Punantasena. Lho, dadi anak kabeh to? Gadah kok ya. Apa ya ora entuk dhe anak apa piye? Anake Antarja sapa? Anakipun Antarja menika Danurwenda. Umure saiki pira? Inggih, kinten-kinten kalih dasa taun. Gedhe, sampun. Wujude ya kaya Antarja ngono kae. Inggih, persis bapakne. Nek anane anake Gatotkaca, anakipun Gatotkaca menika Sasi Kirana. Menika ya persis kaya Gatotkaca ya iso mabur, ya iso nyelentrik. Aku mbiyen ki ra iso nyelentrik ning keselentrik bola-bali. Inggih. Lah anake Antasena ya pekok ngono ae. Inggih. Ya wis ora beda karo bapakne kabeh ya turun karo bapakan. Wah edan. Lah nek ngono Werkudara iki kelangan anak telu ning entuk ijol karo sing gawe urip, putu-putune mirip karo wong tuane biyen. Wah, senenge atine si Werkudara. Inggih. Antasena, anake Antasena ya gleceh ngono ae. Inggih. Jenenge sapa? Jayasena. Jayasena, inggih. Pun pokokipun persis bapakne kabeh. Wah edan tenan. Ah. Janaka nggih ngaten, aku ora takon anake Janaka. Aku ora takon putune Janaka. Merginipun menapa, Prabu? Wah, aku bola-bali digawe isin. Aku bola-bali digawe wirang karo turune Janaka. Lah coba to, anggere aku mlebu ning Karang Pradesan, ana wong bagus, bocah cilik bagus, tak liling-liling mergo aku seneng karo baguse. Terus disusul karo mbahne apa wong tuane? Terus wong tuane apa mbahne ngandake menika putranipun Janaka, edian. Wah, nendi iki kok ting telecek. Koko Prabu, ing menapa paduka mboten paring pangandikan kalian kula. Lare menika badhe kula kukup. Asmbel, ora percaya. Kukup-kukup apa kuwi nek dikanani lha gedhe kukup nek tok terlantarke ngono jenenge. Ora apik kaya ngene Janaka. Kowe iki seneng mangan nangkane ning wegah gabul pulute iki ya kowe. Inggih. Seneng-seneng ibukne ning kono nanggo jape anake ora gelem. Kula mboten ngertos anggenipun lair nek ngerti lair ya tak kukup. Micaki kok kowe. Mbudheki kupingmu.
Neng ngerti ana anake lare wong sakrepe dhewe. Aku seneng. Nggih. Kakang Penemban mbok inggih sampun jer watakipun Janaka kados mekaten menika. Abimanyu anake Woro Sembodra Abimanyu mati. Terus Abimanyu anak-anak Parikesit. Ya wis mengku kuwi sing tak ngerteni. Nanging jatosipun kathah. Welah ta. Ya syukur. Aku tahu ketemu bocah jenenge Robi. Ku ya persis Janaka. Menapa anakipun Jan? Jebule dudu anake Irawan jebule. Wo ngaten kok. Wah, aku tahu ketemu meneh bocah jenenge Rebo. Ngopo kersa kok guyu ndangak iki ngopo guyu? Jenenge Rebo kok bocahe bagus banget jebul ya anake Janaka edan bocah kok nakale ora jamak-jamak. Meneng kok wah. Telenjam-telenjem sak penake dhewe. Telenjam-telenjem ni orang mbak ipun ngopo. Wong pendito kok ngemperembuknya telenjam-telenjem. Koko Rabu, sak menika kula nyuwun dawuh. Iya, badhe nyuwun dawuh menapa? Gandeng Nalindranipun sampun kecepeng. Lajeng patihipun sinten? Yayi. Kula nuwun sewu. Duk nalika semanten kula tau tate nggayuh Wahyu Purba Sejati. Inggih. Ing kedunungan cahyaning rat menika kadang kula pun Arjuna. Ing kedunungan Wahyu Patih reksakaning rat menika ingkang Raka ing Darawati. Mila langkung saenipun menawi Patih Ngastina angembani dhateng pun Parikesit menika kedah medal saking turas Darawati. Lajeng kepareng paduka sinten ingkang pantes? Ingkang pantes namun kejawi amung anakipun Samba. Inggih menika wayah kula pun Dwara. Wayah kula pun Dwara. Inggih kasinggihan mekaten. Nang ngaten kantun derek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten Koko Prabu daya-daya. Parikesit kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Darawati. Arjuna kula nun paring adawuh. Ayo. Ndak kanthi sowan ana ing Saptawarga. Sowan Kanjeng Yang Matswa Pati mboyong lawan putumu si Parikesit kelawan ibune ya kuwi Kanjeng Eyang Utari. Koko Prabu ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Kula pasrahaken katentremaning negari Ngastina. Ya, tak jagane negara Ngastina aja kuwatir Kresna. Gandeng sampun paripurna. Yayi nek kula sediwa, iya kula wonten timbalan Koko Prabu, kula wonten timbalan budhalna kang padha sebo pun ngakang kundur ngedaton kawula non nyuwun pamit mangkal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Adipati nekula sediwa. Purna gatining pananggilan. Sanut-sanut wonten datun celuk saking dampar kena kepit gambaran gading. Kadhangen sangganing Purumban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sami ngambil pataraning prabon. Kawis tengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane. Oh,
lagune lagu perjuangan ya mak. Lah iki soale ulang tahun ya Korps Brimob no ya teng kaping 74 ya awak dhewe katimbalan sowan ana ing Mako Brimob Ngayu Jakarta kene ya matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Dansat Brimob sapa komisaris besar polisi menyani Bapak Nur Hudaya wo SIK ya sing wis keparang nimbali karo awake dhewe panjenengane luar biasa no luar biasa sebabe mataun-taun nuwun sewu Korps Brimob kene urung tahu arang-arang ana wayang ning bareng klebon panjenengane minangka Dansat Brimob langsung nimbali karo awake dhewe ya luar biasa lho ora kok jeneng aku iki kok kepiye-kepiye mboten ning ya penting panjenengane para bapak-bapak sing bareng minangka dadi anggota Brimob ya sing duwe moto sekali melangkah pantang menyerah ya sekali tampil harus berhasil kuwi Brimob no ya sing dadi cagak ketentremane bangsane awake dhewe iki para bapak-bapak sing laeneng Brimob kuwi ngendikane Pak Nur kae mau wis iso mematahkan persepsi masyarakat terhadap Brimob ya kadangkala tak andani wong bocah kowe arep dolanan ning latar iki kowe mikir ping 27 wong tuane. Ya, ning pidhatone Pak Nur mau luar biasa. Brimob kuwi papan kene iki ora nggon sing medeni, ning papan sing pancen Brimob kuwi dadi apa jeneng iki pendamping masyarakat, kancane masyarakat. Dengan catatan siji, ya. Aja nganti do melanggar hukum, taat karo hukum negara. Wis to, nggon kene iki dadi kancane masyarakat. Apa keluh kesah masyarakat bakal dibantu dening para bapak-bapak sing lenggah ana ing Brimob kene no. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Arang-arang nuwun sewu, arang-arang Dansat kok tresna karo wayang. Panjenengan iki penggila wayang lho, no. Ya. Ketemu karo aku ning Kalimantan Timur. Nganti panjenengane besok saya oleh pindah di Jogja, saya langsung wayangan Mas Dino siap. Iya. Ngabari aku, saya pindah di Jogja jadi Dansat Brimob. Ale wayangan kapan, Bos? Oke, langsung ngono. Iya. Iya. Dilalah kok tanggal aku kebak. Kuwi jarene iki di apa diaturi. Ternyata tanggalane Pak Seno sudah penuh. Pak Komandan ngono terus ngelentret. Sedih kae. Terus moro dhewe neng nggon aku rawuh dhewe pokoknya ndak usah istirahat. Tanggal 19 ini dipakai untuk Brimob. Siap. 86. Aku yo. Iya. Biasa ora iso gerak. Wah, saiki lho kesiap lah. Anane mung siap karo siap. Iya, didhawuhi ki ora entuk suwala. Iya. Didhawuhi ora entuk kok njur alasan werna-werna ya dhewe nek didhawuhi militer ya kudu militer no. Iya. Siap ya, Mak. Siap. Mula bengi iki selamat ulang tahun kagem Brimob yang ke-74 ya penyanyi Bapak Komisaris Besar Polisi Pak Nur Hudaya sing wis kepareng miwiti no muga-muga iki diteruske karo poro-poro Dansat-Dansat sesuk upama panjenengane wis ora lenggah ning kene kabeh isih tresna karo wayang ngono ya Mak bismillah muga-muga ya iya mergo kanthi cara hiburan masyarakat kene iki masyarakat terus terbiasa masuk ke komplek Brimob ya dadi ora wedi ora rumangsa angker ya ora rumangsa kepiye-kepiye nuwun sewu kadang kala ki ora kok perkara nggone ning delok nuwun sewu pasuryane bapak-bapak Brimob ki wis medeni sik to no iya mau kemana Pak ngono ki wis suwatine entek pisan arep nunjuk mau ke tempat komandane kleru mau ke toilet dora ta ya mergo saking wedine iya saking gagape ya Mak ning saiki wis cair no luar biasa ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan mergo sarana budaya ati kuwi luwih halus sarana budaya penggalih kuwi luwih sabar luwih ikhlas krana budaya kebak tata krama krana budaya kebak unggah ungguh ya nadyan para bapak-bapak Brimob iki minangka sapu kawate bangsane awake dhewe ya ning nek penggalih kebak tata krama kepenggalih kebak unggah ungguh penggalihe penuh dengan senyum kaya panjenengane Pak Nur iki mau ya luar biasa bakale caket karo para marga masyarakat sak kiwa tengene no ya ya ora mung sak kiwa tengene ning sak Ngayu Jakarta pancen ya bener ngono no ya ning nek
nuwun sewu yo, mak iki mengulas. Heeh. Ora kok jeneng aku piye-piye. Kadang kula sok disoting nggon TV ngono kae. Nek dong menghalo demonstran-demonstran ngono kae. Aja tok salahke. Aja tok salahke. Jangan terus kowe mikir ki, wah brimope kejem ngene lho no. Lemepe bapak-bapak brimob le jaga wit esuk nganti tekan awan seneke telat. Mangane telat, kowe isih krungu swara sing ra penak. Lah kuwi sapa sing ora muntak? Ya kadang kala demonstran iki ya nyuarane ora penak. Le nyuara sak penake dhewe, bandemi nganggo watu. Kene wis sabar, jane wis sabar no. Iya, ning ya kabeh iki garang menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati sing wigati perkara kaya ngono iku ora usah dilebokke ati. Ya pancen kewajibane dhewe-dhewe. Ya kewajibane gawe tentrem negara kesatuan Republik Indonesia lan sing tak suwun ya kabeh bisa lancar no wiwit bengi iki tekan sak pengarepe Bapak Nur Udaya pinaringono sehat. Ya pinaringono niring sambikala. Ya ngono ya Mak. Heeh. Pinaringono tentrem penggalihe. Ya le ngasuh kesatuan Brimob ya cekat-ceket. Ya pancen bener ngono. Iya. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ulang tahun ke-74. Ya. Aku jek kelingan biyen nonton wayang neng kene sing wayang bapakku. Oh. Aku ijek cilik nganggo pit mini kali ndelok. Mbuh setahun piro? Sepurono sepire lagi iki no. Ya, ya wis ora apa-apa. Bapak Nur Udaya iki sing miwiti. Mohon izin Komandan Satuan Brimob Polda DIY, Bapak Komisaris Besar Polisi Nur Udaya SIK. Lho. Ming arep njaluk laguin dadak izin karo Pak Komisaris. Ya. Sugeng dalu Bapak Dalang, kula anggota Brimob Komisaris Polisi Bapak Warno menawi pareng badhe nyekar nyidam sari. Nggih, matur sembah nuwun kagem hadiah ulang tahun Mako Brimob. Ya, sembah nuwun, Mak. Ya, Pak. Ki ana meneh. Heeh. Ki kok menggawa siji iki piye iki? Ya, alon-alon. Mengko mbok menawa urung teko. Kagem Pak Dalang nyuwun lagu Liwung tanda tangan anggota seksi logistik Sat Brimob. Ya, siap 86. Ya. Pokoknya diaturake Mak. Mm-mm. Iki bintang tamune kudune loro kok ming teko siji iki sing siji langsung dilebokke pakunjaran apa piye iki? Nendi kancamu, Mbak? Ya mbuh kaya. Wah, lagi perjalanan mbok menawa. Ya. Matur sembah nuwun. Heeh. Monggo Pak Warno nggih. Nah, wah. Pak Warno cap. Nanti sok ora ketara limun siap iso ora ketara saking cepete Pak Warno cap. Badhe nyekar nyidam sari sinambi ngentosi Mbak Apri Pak Warno. Nggih. Mohon izin kemudian Bapak Pak Kapolda, Bapak Kasat, Bapak-bapak beliau pejabat Polda dan semua penggemar Pak Sino Nugroho. Tepuk tangan dulu. Wes. Iki penonton kesekak. Wes tenan yakin. Biasanya nek sik munggah niki piyayi biasa. Iki mukes sing do muni, wis gak nembang kesuwen. Saiki muni wae. Lah di pistol di asmu. Monia lagi. Iya. Tenan Pak, biasanya nek sing minggane ku piyai biasa sing seneng budaya arep nembang wonten itu. Oh, kesuwen gak nembang. Saiki titeni wae tengah kono kae serso akeh banget. Yo gak nembang. Monggo Pak Warno. Radi mriki kemawon, Pak. Tindakipun. Oh. Nggih. Nuwun sewu, Pak Dalang, Pak Sino Nugroho. Kawula kersane mboten gemeter. Nyun pun dampingi kalian sinten? Warengkono sepanjang masa menika kula mben nderek beliaunya Bapak almarhum Pak Parman. Nggih. Ibu Prastiwi, monggo. Wah. Ya tepuk tangan. Ayo Pras. Cuma nengke mawon. Pras, kui
kowe anane ming sap. Ampun dilebetke penggale lho Pak Warno. Mboten. Niku Karang Sembrono niku. Menika kan rumiyin nderek beliau almarhum Pak Parma. Nggih. Menika nderek Kang Putra. Salpun. Kok dhuwur nggih, Pak. Sampeyan iki gagah gedhe dhuwur kok ya mung milih 150 cm semana. Monggo. Monggo Pak Warno. Bawa rumi. Jangan kembawa. Nggih. Yeah. Mangke kedangon artise ketelak. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Bawa mawon langsung mawon. Jo wong ayu semanten Pak Warno. Mboten nganggo bawa ning ora kersa. Nganggo kok kowe kok gawe peraturan dhewe. Mboten bawa Pak Seno, langsung mawon. Oh, kupinge iki lho. Sap. Parat. Ketoke milenial ning kupinge ora. Jane sampean pinter Pak Warno. Sampean milih sindan sing wani ngunek-unekke kula. Ya, mangga. Upama. Ya. Monggo, Pak. Monggo, Lah. Upama sliramu Thank you.
Elah, pun tuh dia. Kowe tak gedhek cengelmu lho. Aja. Apa kok menyangoni slamet kok seneng. Ayo, Pak. Konjur nguntit Pak Warno kaya anggap iki. Aku ngerti kowe mung arep njaluk saweran to kowe. Iya. Ora ngisin-isin kene kene. Iya, isin karo Pak Nurudaya. Iya. Panjen yo. Bener kaya Mak. Iya, iki yo ana saka logistik Sat Brimob. Iya. Nyuwun lagu liwung. Oh iya, diaturake mengko. Subagyo Brimob Gondo Wulung nyuwun tembang Caping Gunung salam PBKS. Oh iya. Pirang-pirang Mak Sugeng dalu Mbak Limbo, Mak Cange kula nyuwun lagu Nyidam Sari ingkang kepareng nyekar. Wah iki mas diaturake Sugeng Tanggap Parso kagem Brimob mugi-mugi makin jaya. Oh iya. Mas Anggoro Bayu. Yo Mak, layang pirang-pirang. Heeh. Saderengipun ngaturaken Sugeng dalu Bucange, nderek tepang kula Pak Mulyono saking Putren menawi pareng ajeng nembang balen duet kalih Bu Prastiwi matur nuwun. Bayen po balen? Yo pirang-pirang yo Mak. Oh, nggih sik iki mau ana titipan ket sore mau ndak? Tak sak po ilang po yo. Ya wis ora apa-apa Mak. Ora ana yo. Yo. Mbak Mimin, Mbak Aprisik di Dawis supaya jumeneng. Yo. Ora nyono nek ketemu meneno, mau bengi wis ketemu saiki cek ketemu. Yo. Jodoh kali ya. Yo. Yo pancen ngono. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Katuran Mas aja diplerohi. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Kowe ngopo e kok bola-bali ngenang ngene iki? Kula iki ngoplok keweden. Keweden dredeg. Wis to, kowe engko jelas entuk bali ora bakal dikerangkeng. Lah ya, kula iki nek kene kon nglipur apa nggo pengewan-ewan ngoten kula ngantek rung mudeng. Pengewan-ewan iki piye to? Trauma nek ngerti mobil-mobil ngono ki hawane kok gegaruk. Aku jane dadine saat durunge memutuskan nopo kene iki aku tarik ulur sik lho. Mbok sing mbok tarik ulur perkara apa? Ya, Mbak Mimin didhawuhi nglipur nderek Pak Seno ten anu Brimob, Brimob pun iki. Iki tenanan apa mung jane iki nyiduk cara alus aku ya ngono kuwi dadine. Aku lho iso lho saiki lho. Lah iki dadine aku iki jek tom-tomen mudun panggung kok kudu ana mengke mang terketekan wingking lho kula. Ngopo? Nek aku diciduk tenan. Ora. Diciduk nek wong loro rak ning rangkeng wong loro. Sampeyan ki rak ngono saniki rak ngono jeneng pejuang budaya. Oh, termasuk sampeyan iku pelestari budaya, sampeyan pekerja seni wis panu bapak-bapak saka Brimob wis ora bakal duwe pikiran liyane sampeyan iku seniwati. Dados saya diapresiasi karyanya nggih. Nek mbiyen jaman-jaman seneng Mandala Krida pancen yo iya. Elek Mandala Krida Jalan Kapas niku nggih to. Mandala Krida ki nggon piye to Lek kok aku ki ra ngerti. Nek aku ra ngerti, saiki aku lali. Ning aku lali ning jarene Mas Seno kuwi nggon wisata birahi kok nduk. Biyen biyen kuwi wisata birahi. Kuwi nggon tempat olahraga ki lho maksude. Wisata pelantangan. Matur sembah nuwun Bapak Nur Hudaya nggih ngangge pareng. Sembah nuwun. Rawuhaken bekakas kalih menika wonten mriki bingah tanpa upami iki ling rangkul tenanan. Iya ta. Pak Nur ya wis preso. Panjenengane menika badhe. Napa, Pak? Wis. Kula angkatke, Mas. Halo, nggih. Brimob Jakarta. Oh, nggih, gampil nggih. Njing napa? 2026. Wah, sesuk.
Sopo mak, mbok iki wong lagi nyambut gawe kok ditelepon. Sik kula kura ya wong sasi sono po telepon mung kono. Pak Nur menika sampun mriksa, panjenengan menika penggiat budaya utawa pekerja seni. Dadi iso mbedakke wong panjenengan Pak Nur menika saben bengi menika mirsani streaming. Dadi wis ngerti karo Mbak Mimin, Mbak Apri iki wis. Halo, assalamualaikum. Sapa, Le? Sapa? Si, wirujeng ta. Pak Jokowi. Jeh. Menika Mimin Klaten, jeh. Jeh menika saged menginspirasi jeh leres Pak Jokowi. Pak Jokowi nek perlu apa? Pak Jokowi tambal ban. Tak kira udu Pak Joko Presiden. Widodo udu tambal ban tanggoku kok. Jokowi ono to. Jokowi ono, jeh. Kaya nyaruske. Jokowi ono. Ora mudeng nek kene kaget nyambut gawe. Iki perkara. Lho, kula niki. Lho, Pak Joko Jokowi presiden rak wonten Jakarta. Niki Pak Jokowi ana tangga kula tambal ban iku ya mirsani pagelaran dalu menika. Oh, ngono. Ning aja disebut Pak Jokowi ya Pak Jokowi ana. Ngono teruske kok ya. Oh, lagi kan sing do midhangetake kok ya bingung. Nggih. Nyun sewu kala wingi wonten Istana Negara mboten saged suwan. Lah ngapa le? Ora dikon. Ya, nang kene protokoler kok ora dikon unak-unak mah bedil. Ya, muga-muga tahun sesuk ya, Lek. Sugeng ambal warsa kagem Brimob ingkang angka 74. Matur sembah nuwun. Dipelopori panjenengan Bapak Nur Hudaya. Ya. Ya mbiyen kerep aku sekula menika sowan wonten Brimob menawi wonten Gondowulung. Ya. Wonten mriki nembe Pak Nur Hudaya menika ingkang paring dawuh muga-muga sesuk Bapak dansat sak teruse sing kepareng rawuh ana kene tetep neruske Pak Nur Hudaya nggone tresno karo budaya. Amin. Dono rasa nglipur warga ya, Nduk. Iya, Lek. Mergo mau Pak Nur Hudaya wis paring pangandikan. Ngendika pripun? Komplek ini jangan dijadikan tempat yang mengerikan atau menakutkan, tapi komplek ini memang untuk masyarakat. Ini milik masyarakat. Masyarakat itu harus dekat dengan Brimob. Mergo Brimob kuwi teman masyarakat utawa sing bakal melindungi masyarakat. Iya, ngono. Dadi sesuk pamak dhewe tanggapan ning yojo ki kewengen iso nginep kene. Nginep kene. Nginep kene barak mburi kene. Sahabat masyarakat. Oh, wis disiapke kok mburi kono kae. Saestu dududui niki calone nggone Mbak Mimin, Mbak Apri. Napa niku? Wah, ngono napa jadi tempat tidure cor-coran. Neng kono kamar mandi dalam. Kamar mandi dalam koyo hotel kok ora apa-apa kan mandi. Kamar mandi dalam ning pagere teralis ki. Wah ngopo. Tahanan kuwi iki. Kaya-kaya manggone jih matur sembah nuwun Bapak sampun diakomodir satemah kula kalian rayi kula saged silaturahim wonten Brimob mriki nggih. Mugi-mugi kok lumintu taun ngajeng dawuh malih. Tur bintang tamune ya kudu Mimin karo Apri. Ora kudu kanca liyane ya itu. Ya, dadi iki ya mung luweh prayoga ki nek ndereke Pak Seno ki nek ra didampingi garwane rak ya kurang total. Eh, iki cedhak omahku lho. Mboten apa-apa malah disekseke tangga teparo ramas.